Wong bangsa kok dilawan. Cih, kini kula terpujiipun Bapak Dimas yang wonten RT Pengambon Gedung Pring nggih. Nggih Pak Dimas wonten Ngambon Gedung Pring Kalapan Jawa Timur nggih. Pak Sarul Sumberbungu Gedung Ade Bojonegoro sing dalu Pak Sarul amat penonton lan setiap sering. Pak Supriyadi Duruk Primpen dulu Lamongan sing dalu Pak Supriyadi, Pak Pri mat penonton. Yeay, buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Jadi onogeng. Nah, lanjut Mas Omek yang ada di Malaysia mat menonton. Terima kasih. Alasane mangkalake sapa wong sing ora gelotik gelo aku Mas aku wis kadung dandan sliramu kok digocek marno janjane peyane ngendi aku sisik ilang ae aku sebarongan akadmu Mas ya Dik yo peyane hatiku tambang kangen
pancen sliramu wis ora krasa liwat tembok kangen aku titip sayang tresno kumbring sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis entuk ganti aku mek painten ae iki aku aku nang tresnanku